omonganmu lurah lah cara aku ya ngelu ning sirah kuwi kok. Kok ngelu ning sirah? Iso ngelu ning sirah lho lurah kok. Lah kowe lak mikirmu apa lah lurah ki maribasan? Ya lurah ki telu sing diarah ki kemajuane desa, pembangunan desa, kemakmurane para warga. Terus bengkoke gede. Bengkoke gede, gawe nek sak hektar metu 8 ton. Nek wis 10 hektar wis pirang ton sing metu. Dadi Pak Lurah ki sambene akeh, penghasilane akeh. Lah kuwi teko kuwine tok. Lah lak saiki bendina jajali. Apa? Senin, Selasa, Rebo bendina terus enek wong becek, terus enek undangan. Kuwi. Saiki wong sitok sedina 5 ae lho. Rata lak 50 kan isin lak lurah yan. Ndandake ya 100, sedina 500 gak bosok sirahe lurah. Nenek becekan to. Nenek becekan ya ngelu no. Akhire lurah ya ngelu ning sirah ya kuwi. Nenek becekan yo rasah teko to kok iso. Ya isin. Lah terus lurah itu terus enane ditutupi kerasa Indomaret napa piye lah liwat. Ngawur. Ya isin lho lele. Loh, dadi pangarsa desa iku pengabdian totalitas ngabdi ning masyarakat. Ora penak. Lho nek ora gelem dadi Pak Kades dadi Pak Sekdes, dadi Pak Pak Carik. Lah apa nek Pak Carik? Kowe mbondele Pak Carik. Pak Carik iki sekarang itu PNS lho, pegawai negeri sipil dadi Pak Carik sekretaris desa. Terus paling tidak nek waneh masyarakatnya ngukur lemah rakitang 100 untuk ceperan lho rakyatnya andum waris rakitang 200 untuk ceperan lho Pak Carik ceperannya akeh aja lah ngomong ceperan kula moro-moro nek KPK mbledos carikmu malah aja ora penak dadi carik kita omongi lah nek awakmu dadi apa aku no Pak Kades Pak Lurah gak penak Pak Carik gak penak kowe apa ya anu no juru kunci no penak juru kunci ngapa kuwi lho gen aku jenengan mboten percaya jenengan gen juru kunci apa wong wis dadi linmas korupsi sumpritan lho kok iso lho tapi lah juru kunci kan beda Dik sampingane sing akeh iki juru kunci sampingane apa nek Pak Kades sampingane jelas Pak Carik sampingane jelas ngukur lemah mesti Wibowo paling tidak Pak Kades metu saka dalem arep budal ning kantor mlaku wah Pak Kades kan liwat monggo Pak kabeh padha niku monggo Pak kabeh padha mliku Pak Carik liwat paling tidak mlaku metu saka Wibowo njajal kowe mingkat aku nek mlaku arek bongkot cil lho rane ngono lah awakmu ra ro lah juru kunci kok lho gen punden aku kok ya juru kunci ndi ning punden alah punden iki penghasilane apa lho bocah iki ra roh iki bocah iki goblok iki ora roh kowe berarti punden iki asile gede gedene nggon ndi paling ngisi kotak amal paling sewengi pol-pole 50 diengkulmu aku sesasi so 2 juta tak omong lho juru kunci sesasi 2 juta kowe ngurung aku lah kotake sine 2 juta ora lah kotake umum ae 100 utawa 50 lah kok iso ngantek 2 juta lho helme sing ziarah kuwi api-api saiki kowe iki berarti ngerangkep dadi maling lah sing penting kan cepet somben